Mendung bolo, mendung. Wingi ayaine udan. Ngarite male awan bolo. Di lore omahku iku aku duwe tangga bolo. Jenenge Bek Sri. Bek Sri ku duwe anak loro jenenge Amir ambek Dayat. Nah iku tanggoku bolo. Bek Sri ku rondo. Sak tonggoan ambek Saipul jenenge dep-depan. Lah Saipul ku tonggoan ambek Mbak Sulis, Mbak Se, Mariono, anjen sak dulur iku bolo. Lah maneh kulone omahe Mbak Se ku jenenge Bek Tuka makne dhewe. Rondo wis sepuh wong muga-muga panjang umur. Lah sing jenenge Saipul ku duwe anak siji bolo. Sing wedok jenenge Mbak Muda ya dep-depan ambek omahe Bek Sri lho. Lah Bek Sri ku dulur IP ambek Bek Iya. Bek Iya iku bojone Pak Manan iki lho. Loro wonge bolo. Muga-muga ndang dikeki sehat. Lah duwe anak loro jenenge Yanti ambek Kholis. Ngono bolo. Lah Yanti dadi mantune Pak Haji Nawai. Wis ngono ae bolo. Salam sehat bolo ngarit. Salam waras sak sembarange.